Hadrotal kuroma, para alim, para ulama, para sepuh, para kiai, para masyayikh, wabil khusus beliau ingkang tansah kaula hormati lan kaula takzimi panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Haji Ahmad Hasan Sukri Zamzami, satunggalipun pengasuh Pondok Pesantren Lirboyo. Beliau juga pengasuh Pondok Pesantren Al Baqarah Lirboyo. Mugi-mugi beliau senantiasa dipun paring kesehatan dhahiran wa batinan, lan mugi-mugi kita sedaya jamaah ingkang hadir pinaringan keberkahan saking riyadhah lan ilmu-ilmunipun beliau. Lan ingkang tansah kula hormati Al Mukarrom Romo Kiai Haji Lutfi Hakim, alhamdulillah kersa rawuh datang majelis punika, mugi-mugi berkahi kita sedaya lan insyaallah beliau mengke paring mauidhah, monggo kita midhangetaken mugi-mugi kita pikantuk keberkahan saking bulan Rajab punika lan keberkahan saking ilmunipun beliau. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Mambak Huda Karangploso Malang, tepe-tepe kersa rawuh datang sabilu toobah matur suwun beliau berserta rombongan dan keluarga. Mugi-mugi sehat panjang yuswa yai. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Gus Haji Ahmad Kafabihi saking Lirboyo, ingkang insyaallah sakbadanipun Yai Lutfi beliau paring mauidhah ngiyan dhateng kita sedaya. Mugi-mugi Gus Ahmad menika senantiasa dipun paring kesehatan lahir batin, lan mugi-mugi kita sedaya saged pikantuk keberkahan saking ilmu-ilmunipun beliau. Lan ingkang tansah kula hormati Al Mukarromah Ibu Nyai Hajah Lam Atul Waridah Ibunda kawula pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Hikam 2 Karanggayam, nyuwun tambahipun pangestu mugi-mugi beliau senantiasa dipun paringi sehat lahir batin, lan mugi-mugi dipun paringi panjang yuswa. Lan ingkang tansah kula hormati kakak-kakak kawula wonten beliau Gus Haji Muhammad Dalhar, Gus Haji Ahmad Yazid Al Bustami, Gus Haji Muhammad Ali Anwar, lan sedaya mawon zuriyah Pondok Pesantren Mambaul Hikam 2 Karanggayam, nyuwun tambahipun pangestu mugi-mugi keluarga kita menika saged nerasaken perjuanganipun para sepuh lan pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati para tamu-tamu ingkang rawuh, alhamdulillah wonten Gus Saif Munif. Gus Saif menika Gus kawula saking Pondok Pesantren Queen Al Falah Ploso, putranipun Mbah Yai Munif. Beliau rayinipun Gus Pandu ingkang nate dalem derekne wekdal dalem niku khidmah dhateng Ploso. Matur suwun Gus rawuhipun, mugi-mugi berkahi kula Gus. Alhamdulillah. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya tamu-tamu undangan, wonten sahabat kawula Abah Haji Rohmawan, wonten Abah Sulaiman, wonten Pak Haji Handoko lan sedaya mawon Gus-gus ingkang hadir, wonten Gus Fuad saking Gading Malang, Gus Hozi saking Rangkah Surabaya, lan sedaya Lora Abdullah Zubair saking Bangkalan Madura yang senantiasa istiqomah menika, lan sedaya mawon para masyayikh ingkang hadir, lan sedaya ingkang derek nyengkuyung, ingkang derek support kegiatan dalu punika. Mugi-mugi sedaya ingkang derek nyengkuyung dipun lintoni rizki ingkang langkung kathah lan barokah, lan mugi-mugi sedaya ingkang derek nyengkuyung dipun angkat derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala. Mboten kesupen segenap pejabat pemerintah ingkang hadir, wabil khusus sahabat kawula, beliau juga sekaligus ketua nggarangan mboten Indonesia internasional. Keranten saderengipun dados pejabat beliau nggih sering Mbah Yai nderek kawula wonten Taiwan sudah 2 kali, teng Palestina, teng Kalimantan niku saderenge dados pejabat beliau. Dados pejabat kula nggih rada bingung mboten enten kancane ini. Nggih namung kalih ning mawon dadi rada sepi. Mboten enten kancane rokokan. Biasanya sampai rokokan sampai badhe ketinggalan pesawat. Nah, itu sekitar 2 tahun yang lalu nih kula
Beliau panjenenganipun Bapak Haji Beki Herdiansah, nyuwun tambahipun pangestu panjenengan sedaya, semoga dalam jabatan beliau bersama Bapak Bupati Bapak Haji Rianto, beliau mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, sageta beto Blitar niki adem ayem, tentrem lan makmur. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Jadi ini momentum Rojabiyah menika beliau edisi khusus Jambule Biru mboten ketawis. Nah, niki istimewa niki Pak Wabub menika. Alhamdulillah. Dan ini juga hadir Bapak Kajari yang baru, sahabat saya Bapak Romulus, Bapak Wakapolres Kota Blitar, Bapak Fadilah, ini juga jamaah aktif Sabilu Toba. Banyak lagi tadi, kula mboten apal kuatah. Sederek-sederek kawula sedaya lan ingkang tansah kula hormati para bunyai ingkang rawuh, wonten Bunyai Hanah, wonten bunyai-bunyai lintu-lintunipun Bunyai Rohim lan sedaya mawon ingkang boten saged dalam sebat asmanipun setunggal dening setunggal, lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para muhibbin, para pecinta majelis taklim Sabilu Taubah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dipun takdir kalian Allah pikantuk umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, lan keturunan ingkang minas solihin, ahli ilmi wa ahlil khair. Alhamdulillah, masya Allah. Niki wau kula kalih Pak Wabub sudah membicarakan bahwasanya kadose mengke dalu niku sing hadir mboten kathah Gus. Keranten hujan niku mulai jam pinten wau 3 napa pinten nggih, mulai jam 2 atau jam 3 ngantos jam 8 niku deres, bahkan panggung VIP ingkang damel tamu-tamu putra menika sampai roboh wau. Duka niki tasik pun didandosi napa dereng sampai roboh keranten saking derese Jawa menika. Lah kula kinten pun menawi mengke mboten enten tiange nggih mboten napa-napa, tapi masyaallah ternyata kula dikirimi video-video banyak jamaah yang bertahan, bahkan kudanan lemeke sing nek tuku 5.000-an biasane nggih lemek dadi yup-yup. Masya Allah luar biasa. Bahkan Mbah Yai niku wau dawuh, Mbah Yai Zam menika wau dawuh kalih dalem. Masya Allah Gus, niki sedaya fadlun minallah, anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang istimewa saking jamaah Sabilu Toba niku ikhlase. Mbah Yai wong salwangsul ket mulai teng dalem niki wau, ket mulai nembe rawuh sampai panggung niki wau ningali mantele panjenengan iki lho. Enek sing ijo, biru, abang, sampai keploh, jebeber, njaba jero, nyekemes, njaba jero. Lah nggih, Mbah Yai niku wau dawuh, masya Allah Gus, ikhlase. Dalem niki nggih langsung kenging teng ati kula. Mulane dalem niki undangane ben dinten setiap malam. Kula niki mboten ati teng griya. Kula kok iso kuat. Bahkan beberapa dokter ingkang meriksa kula niku sering, "Kok kuat to Gus? Sampean kok kuat? Olahragane napa?" Nggih mboten olahraga. Mboten gadah olahraga kula niku. Olahragane nggih namung ngeten iki. Lho kok saged sehat? Nggih. Kula langsung Mbah Yai dawuh ngoten niku kula langsung trenyuh. Nggih mungkin kula niki saged kiat, sehat. Lan alhamdulillah sak banter-banter kula teng dalan niku diparing keselamatan kalian Allah niku nggih mungkin berkahe ikhlase dongane panjenengan sedaya. Jamaah-jamaah sing tulus, sing ikhlas. Bahkan Mbah Yai nggih dawuh, nggih ngeten iki dugi mboten dibayar. Jenengan mboten dibayar toh? Mboten dibayar, ikhlas lillahi taala, masyaallah. Masyaallah. Kula yakin menawi antri surga ngoten kadose riyin panjenengan kalih kula. Tapi ya aja mangkat bengi iki aja. Ngoten lho, engko sanuke ya mau angkat bengi iki ae mari diomongi ngono. Gitu aja. Gitu Gus. Lah nggih masyaallah. Tapi luar biasa. Kula niku ket wau sonten niku mbrebes Gus Ahmad. Ningali tiang-tiang niku ya Allah sampai keploh. Mboten kok geser, bahkan kadang ada yang rela menjaga kaplingannya krana mungkin nek ditinggal geser wedine dindih kancane. Nggih, lah biasane sing tukang ngendih kudung biru. Lah klambi putih. Nah, omahe Solo kae. Lah, Solo coba angkat tangan Solo. Masya Allah. Jember, Banyuwangi,
Masya Allah, luar biasa. Ya Allah, saking semangate niki sedaya nggih kirangan niki Gus Ahmad pengen ngaos napa saking semangate pengen nyang wong ganteng nggih. Kula nggih mboten paham niku. Maksudnya sing jenengan pengen mirsani jenengan. Alhamdulillah, Masya Allah, luar biasa. Dados Yai Lutfi nyuwun tambahipun pangestu, nyuwun berkah ilmunipun panjenengan, njenengan dawuhi kita sedaya. Nggih kados mekaten wau. Wau Gus Ahmad sampai ngguyu wau. Keranten mireng sampai ngujeng beliau niku. Mireng MC-ne wa min ayati an khulaqalakum ila akhir menika. Lah nggih, wong acara Isra Mi'raj kok sampai ayate ayat nikah. Lho, Pak sabar niku lho. Terus akhirnya kula nggih matur kali Pak Wabub niku wau nggih wajar niku. Niku MC sing biasane nginggah niku lho kados konser niku lho. Cak Mat menika nggih niku nggih MC ini ya termasuk garangan niku. Jadi sedaya garangan sampai Isra Mi'raj ngeten niki ayate ayat nikah, Masya Allah. Lah nggih jan wis luar biasa pokoknya teng ST nggih ngeten niki. Ketua garangane Pak Wabub, MC ini nggih ngoten niku nggih unik-unik. Unik-unik ini dereng lintu-lintunipun, Masya Allah. Mugi-mugi hari-hari kula kalian panjenengan sedaya istiqomah malam Selasa malam Jumat menika estu beto kesaenan dateng kula kalian panjenengan sedaya dan apapun yang kita perjuangkan ini mugi-mugi estu dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan tebih-tebih wonten saking luar kota dan sebagainya, sampai urunan, sampai nyewa elep dan sebagainya, bis dan sebagainya. Mugi-mugi sedaya perjuangan panjenengan nika dipun lintoni ingkang langkung kathah lan barokah kalian Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalu punika son-son khidmah Yai Lutfi, Mbah Yizam, Gus Ahmad. Dados teng mriki niku dalem mboten gadah sound system. Mboten gadah sound system ngeten niki nggih jamaah piyambak. Niki Jaya Abadi menika Pak Handoko menika nggih jamaah Estinyel. Bahkan punya sound system tidak disewakan, tapi nek didamel baksos ataupun khidmah di pesantren silahkan dipakai ngoten. Terus ST niku berdiri sampai berapa tahun mboten gadah sound system, mboten gadah. Gadahe sound control sing biasanya namung teng ajeng daleme bunyai tok niku. Namung sak pickup niku mawon. Jadi loh kok bisa mengcover kegiatan setiap rutinan Senin sampai Kemis. Senin kali Kemis yang dihadiri puluhan ribu jamaah niku pripun? Keranten nggih barokahipun son-son khidmah. Dados kados dalu punika niku ingkang khidmah menika enten 23 sound system Mbah Yai. Ngeten niki datang lebih awal nggih kudanan, nggih keploh, mboten kula sangoni, mengke wangsule akhir. Kadang sing wangsul subuh, mreteli sone riyin dan sebagainya. Nggih mugi-mugi son-son ingkang ahli khidmah dateng majelis Sabilul Tobah menika dipun paring kelancaran, rezeki ingkang barokah lan mugi-mugi ditebehaken saking kemaksiatan. Amin Allahumma amin. Nah, niki sone gen marem kula sebutne di Fatihai ngoten nggih. Nggih. Niki wonten AJ Pro, Cenul Audio, BJS Audio, Alif Audio, Surya Audio, AGS Audio, Bidadari Audio, Raska Audio, Detek Audio, Jaya Musik, Sekar Arum, EDS Audio, PM Audio, Sumber Ekonomi, Armega, Raffi Audio, SRD Audio, Nova Putra Audio, DA Audio, AK Musik, Mandala Audio, AL Audio, DG Audio. Mugi-mugi sedaya son-son ingkang khidmah dalu punika pekerjaanipun honoripun dipun inggahaken derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi dipun paringi rezeki ingkang langkung kathah lan barokah. Amin. Alhamdulillah para masyayikh, para kiai gemati kalih kita sedaya nomalih Mbah Yizam setiap dipun aturi tindak mriki beliau kersa rawuh, Masya Allah. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk keberkahan beliau. Nyuwun tambahipun pangestu sepindah malih nyuwun tambahipun pangestu dalem boten saged matur napa-napa. Dalem niki mengke monggo menawi badhe didukani monggo Gus Ahmad, Yai Lutfi, Mbah Yizam nyuwun tambahipun pangestu. Nggih ngeten niki kahananipun Sabilul Tobah nggih keadaane kados mekaten. Ngapunten ingkang kathah nggih enten sing hobine kembang api, nggih enten sing hobine napa ngeten niki selawatan tangane kalih diubah-ubahne napa wis ngoten niku. Enten sing hobine bandu ngoten nika.
didamel teng kepala ngoten niku napa wis pokoke lintu reni-reni, maceme reni-reni. Bahkan dek wingi sampai enten sing hobine ngetrail napa di luar dugaan ternyata yang daftar 4.000 peserta niku nggih ngoten niku. Tapi alhamdulillah ketika Senin diajak ngaos nggih purun, Kemis diajak ngaos, diajak solawatan maos maulid nggih purun. Mugi-mugi perjuangan panjenengan niki estu beto berkah untuk diri panjenengan pribadi ataupun untuk keluarga panjenengan. Amin Allahumma amin. Pun kula mboten usah matur kata-kata. Intine dalem matur suwun kalih para kiai, para bunyai ingkang rawuh mugi-mugi berkahi panggenan punika, pondok punika. Kalih dalem nyuwun tambahipun pangestu 1 kilo dari sini niki berjuang damel pondok ngian. Mugi-mugi pun paring kelancaran nyuwun tambahipun pangestu. Kalih matur suwun rawuh panjenengan sedaya-sedaya jamaah. Mboten matur kata-kata dalem izin pengen madosi jamaah sing wau kehujanan. Sudah ketemu belum Jibor? Mboten, jamaah tadi yang mantel ijo pundi? Coba Jibor kali mboten bu, jangan dilepas dulu. Sing kula cari mawon, kula tunjuk. Bukan. Yang ditunjuk Mas Minuk tadi endi Nuk? Black tomponan kuwi lho, black. Tomponan kuwi lho, mike lho, black. Sing ijo endi? Black nyawango Minuk, black nyawango Minuk. Black nyawango Minuk iki lho, black. Black iki pancen rada unik kok. Black. Bukan. Yang mana? Bener. Yang itu. Coba Bu, berdiri Bu. Berdiri. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Bu? Hani Gus. Hani. Daleme pundi? Ponorogo. Ponorogone pundi? Pulung. Nggih. Ngapunten, jenengan napa leres yang tadi kehujanan enggak pergi? Nggih, leres Gus. Jenengan piyambak wau. Pas kehujanan. Nggih, piyambak. Lah terus kehujanan kok mboten nyisih teng napa? Niki wau kula ningali ngapunten nyuwun sewu jamaah sedaya pasti bingung napa kok sing ditunjuk niki keranten wau enten video terus kula ken madosi lare-lare. Jadi waktu dan jelas ibu-ibu niki mboten geser blas. Teng napa jenengan kok mboten geser? Nggih, nyaman wonten mriki, Gus. Maksudnya udan deres mboten wedi beldek. Mboten. Mboten. Napa sing teng pikiran kalih atine panjenengan napa kok? Maksudnya udan deres banget wae Pak Haji, deres banget. Nggih. Napa? Kok mboten ngalih niku? Mengke nggene lek tinggani tiyang. Wow. Ajine nek ngene tinggani tiyang. Nggih. Jadi jenengan mulai kehujanan mulai jam pinten sampai jam pinten? Nggih, awal hujan niku wau sampai terang. Udanan niku wau piyambak. Nggih, kathah kancane ngoten padha ngiyup. Nggih, sebagian enten sing ngiyup memang. Nggih. Salah satu sing bertahan ketika kehujanan Bu Hanik niki. Nggih. Izin Bu Hanik jenengan tindak mriki kalih sinten? Kalih rombongan. Tiang pinten? 21. Nate nderek napa niku rutinan? Nembe sepindah niki, Gus. Nembe sepindah mriki. Nggih. Nggih, izin. Jenengan pun nate umroh. Dereng, Gus. Jenengan diumrohne Pak Haji Beki purun? Pak Wabuk. Masyaallah. Benjing Juli kalih kula. Masyaallah. Nggih, Juli kula berangkat umroh. Niki wau Pak Wabuk mbisiki kawula, Gus, kula pengen ngumrohne jamaah setunggal. Masyaallah. Nggih, keranten Pak Terima Wabuk kasih, repot Bu. niki badhe bidal piyambak kan dadak izin mengke Pak Wabuk. Jenengan mawon purun. Purun, Gus. Niki pertama kali hadir mriki. Nggih. Jenengan wiritan napa wau kalih kudanan kok oleh umroh? Sholawatan terus, Gus. Maca selawat napa njajal aku pengen roh aku. Wau maca selawat napa jenengan? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Niku terus wau. Terus, Gus.
Masya Allah niki lho barokah istiqomah mau sholawat karo kudanan. Wau nggih mboten kepikiran nek arep diumroh nih ngoten. Mboten Gus. Wau dalu ngipi napa? Cokot ula. Mboten Napa dicokot bojone? ngipi anu bantu hajatan tetangga. Bantu hajatan tetangga. Nggih. Padahal jarang Rewang. bantu. Nggih, bantu Gus. Oh nggih, siap. Nggih. Kinten-kinten purun nggih umroh. Insyaallah purun Gus. Putrane pinten jenengan? Kalih Gus. Teng griya napa kegiatane? Kula Nggih. dagang sembako. Mengke ditilar 13 dina mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Umroh. Nggih, pun Nggih. nyan sampe nih matur suwun teng Pak Wabub, Bapak Haji Beki Herdiansah. Matur suwun Bapak Haji Ardiansah. Bapak Haji Beki. Bapak Haji Beki. Bapak Haji Beki Ardiansah matur suwun. Nggih. Terus enggak didongakne napa ngono. Umroh. Mugi-mugi Bapak Haji Beki lancar sedaya. Rezekine sehat lahir batin barokah. Amin. Nggih, Juli mengke umroh kali kula nggih. Masya Allah. Ngoten kula mboten gadah sangu Gus. Teh iya. Maksudnya umroh niku lho Gus. Nggih. Niki gen berkembang kali Abah Rohmawan niki wingking kawula niki ditambahi 2 juta. Matur suwun Gus. Tambahi 2 juta mengke kena nggih gawe paspor napa-napa, mengke nek mboten gadah sangu malih nggih. Niki anjek bulan apa to Januari wong sampai Juli kok. Mboten usah sangu kata-kata, mengke pokok kerep cethuk kula ngoten aman. Amin. Saya nek mboten cethuk nggih duka. Nggih. Lho siap mboten umroh? Insyaallah siap Gus. Nggih. Oh nggih, niki tambahi Abah Sulaiman, malah ditambahi nek Abah Sulaiman, Abah Romawan nambahi. Berarti 2 juta berarti 4 juta. Matur suwun Gus. Pun siap. Umrohe Pak Haji Beki, sangune Abah Romawan kali Abah Sulaiman. Siap? Insyaallah siap Gus. Apa enten alasan malih? Napa warunge kula tunggu? Jenengan umroh, kula nunggu warung. Nggih, pun nggih. Nggih, pun. Alhamdulillah. Assalamualaikum Matur suwun riyen kalih Abah Rohmawan kalih Abah Sulaiman. Matur suwun Abah Rohmawan. Abah Sulaiman. Abah Sulaiman. Nggih. Nggih pun. Ketoke kok jek bingung banik ya. Ndredeg Gus, ndredeg. Paling kudanan masuk angin jenengan. Kayak nantangin bar-bar. Golek nantangin mesakne. Mboten, pun beto piyambak. Oh ya wis. Ya iya. Nggih pun ngoten mawon nggih. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Coba kalau yang paling jauh pundi? Coba yang jauh. Terus sik. Mas Sesan itu sudah umroh ya? Coba jamaah dari Gondang Legi mana? Malang. Bundi. Gondang Legi. Iki sing nggih mantol ungu iki. Coba berdiri. Izin Mbah Yai ngapunten nggih. Nggih ngeten iki ngejek ning garangan Mbah Yai. Ngapunten ingkang kathah Mbah Yai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten jenengan? Nama saya Bu Wiwit dari Sukorejo, Gondang Legi, Malang. Sukorejo, Gondang Legi, Malang. Dekatnya Abah Sulaiman. Nat- Sukorejo, Mbah. Sukorejo. Nggih. Pundine kalih Abah Sulaiman. Ngilen. Celake Mbulu Pitu. Saya dekat kemarin yang Abah Suli meninggal itu, Mbah. Wong nggih. Dereke Abah Sulaiman. Wes dereke. Griyane jenengan kidul dalan kuwi to. Lar
dalan. Oh, ler dalan. Kleru aku berarti. Heeh, kleru berarti. Bu Wiwit nggih. Nggih. Bu Wiwit, jenengan kesini sama siapa? Saya rombongan Gus 6 orang. Sebenarnya tadi dicarikan tempat sama Bu Hana. Telepon dari kemarin minta carikan tempat. Terus Booking. Nggih, udah booking. Terus tadi teman saya tak tinggal di sana, soalnya ibu-ibu sudah Dugi agak mriki jam sepuh. pinten jenengan? Jam 2 karena berangkat dari Gondalegi jam 10 masih layak dulu. Oh nggih. Biasanya derek rutinan mriki jenengan. Senin Nggih, kali Gus. Kamis. Sudah Nggih. berapa bulan? 3 tahun. 3 tahun. Nggih. Manggene teng pundi nek rutinan? Ten dalem kali buhana, ten ngajeng, nggih ten sorsengon, nggih ten 3 tahun itu sudah pernah ketemu kula napa dereng? sampun. Oh nggih nggih. Wis Nggih. foto berarti. Sampun. Berarti aja foto neh lho nggih. Mboten. Nggih, ngekeki wektu kancane Nggih, liyane. ngapunten Gus. Napa kok sampai bertahan 3 tahun? Pados barokah Gus. Kula niki wau setiap saya mau kesini mesti minta doa sama ibu saya. Karena ibu saya sakit, mertua saya sakit, mohon doanya dari seluruh masyayikh dan jemaah yang hadir. Semoga ibu saya, Bu Siarti, mertua saya Bu Samini, suami saya Muhammad Tolik, paringi sehat walafiat. Amin. Anak saya jadi anak yang soleh, solihah. Amin. Nggih, barokah rezeki saya Nggih. sekeluarga. Nggih, amin. Nggih, jenengan ngrasakne napa Bu 3 tahun kok sampai bertahan niku lho, kan jauh dari Gondang lagi ke sini. Tuman Gus lek kadung kesini niku tuman. Pun Tuman. nagi. Nggih, kula niku awal mriki diajak anak saya ke sini sampai kesasar ten Kediri. Terus yang kedua ada rombongan. Terus kalau cari teman ndak ada, saya naik kereta api, Nggih. naik bis. Coba Bu jenengan nganu mengke disangoni mengke baca sholawat nariyah hafal toh? Hafal. Coba. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Yang lain mengikuti. Allahumma sholli Sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustas qal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumilak. Di istiqomahane Bu raketang ping 11 badhe salat. Nggih. Insyaallah kula- mengke tambah toto mengke. Amin amin. Kalian nyuwun Jenengan tambah nganu doa. barokah salat nariyah niku wau kalih Abah Sulaiman diumrohne jenengan. Amin ya Allah. Sembah nuwun Abah Sulaiman nggih. Sembah nuwun Abah Sulaiman mugi-mugi barokah sehat selalu dan sayap Mas untuk Nusantara tambah jaya. Amin. Nggih. Ya Allah. Gus nyuwun barokah doanya untuk anak saya Muhammad Hilal Rifki Ausuf Firdaus supaya cepat dapat keturunan. Nggih, amin amin. Untuk anak saya Asilah moga-moga jadi anak yang solihah, ilmunya manfaat. Amin. Amin. Nggih, Bu Wiwit. Nggih, siap. Persiapan mengke umroh. Nggih, nggih Nggih. siap. Datanen data ber. Nggih. Nggih. Pun nggih. Koyok mboten-mboten KTP kula. Mengke ya aja dipikir saiki. Wis mengke piye ning Sembah diurusi. nuwun. Nggih. Gus sedaya Abah mawon. Sulaiman sing umrohne senes. Nggih, nggih. Juli nggih Gus kalian jenengan. Kirangan derek Abah mengke. Nggih. Juli napa? Siap. Kula Bulan apa? kula mangke bidal saking Gondalegi Mbah nggih sareng-sareng. Sareng-sareng sinten? Nggih, nggih pun. Sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Nggih. Heeh, wis kayak ono. Coba yang dari Banyuwangi hadir. Oh, Banyuwangi. Sing mriki pundi mawon niki? Lampung Tengah. Naik bis. Rombongan. Piyambakan. Rombongan 2 bis. Niko Mantol Ijo dari mana? Mana? Temanggung, Gus. Temanggung. Nggih. Temanggung berdiri laki-laki. Oke, cepet Ci, selak wengi Ci. Gek wis. Semuangat. Temanggung poh sampai luset kabeh mantele. Kegeden wong. Monggo. Alhamdulillah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Pak? Juwandi, Gus. Dari Temanggung, Kecamatan Tlogomulyo, Gus. berapa orang Pak Wandi? 150 orang. Berarti naik bis. Naik bis 3 bis, Gus. Mana rombongannya Pak Wandi coba? Di belakang semua saya nyeruntul, Gus. Kok bisa nyampe depan jenengan? Nggih, nyeruntul udan-udan teko diterobos, Gus. Niki pertama kali ke sini. Alhamdulillah pertama kali kalih bojo. Pundi bojone jenengan? Niki, Gus. Nyerundul wong loro. Nggih. Lah mengke nek ditinggal rombongan pripun? Nggih, luweh ngegrab, Gus. Nah. Jenengan pertama kali ke sini nggih? Pertama kali, Gus. Kenapa kok ikut ke sini? Pengen barokah Gus Idam. Wow, baru kaya para yai. Nggih, para Nggih. kiai. Danten. Teng griya napa kegiatane? Parkir, Gus. Parkir di apa? Alfamart. Di warung prasmanan kalih teng Jadi Waras. Apotek, Gus. Oh, nggih. Pripun nyampe sini jam berapa jenengan? Dugi mriki jam 7, Gus. 7 isuk. Sonten niki, Gus, mau mampir teng makam Bapak Gus Idam. Teng mantenan. Nggih. Matur suwun. Nggih. Nggih. Matur suwun. Pripun Nggih. remen saged hadir teng mriki? Remen tak impi-impi ket biyen, Gus. Sampai ngimpi Ngimpi-impi pun ket ket kapan? biyen. Cita-citane pengen mriki. Nggih. Nek kok Pun ket kapan? nggih sekitar 3 tahun, Gus. 3 tahun. Nggih. Nggih, wis alhamdulillah niki Nggih. angsa rezeki dari Abah Rohmawan. Amin ya Allah. Dapat sangu 5 juta. Amin, matur suwun, Gus. Nggih. Niki dapat sangu 5 juta. Nggih, Matur ramen-ramen jamaah gen ra ngantuk. Coba Pancasila. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Keadilan kemanusiaan yang adil dan Gak sido beradab. lho nggo terus ayo. Sangune, 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan yang adil dan beradab. Gus. Dibaleni. Bar sambil cari Mas Johar Satgas. Cari. Nggih. Ya terus diulangi Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan yang dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Matur nuwun. Sami-sami. Nuwun. Nggih. Pun
diparingi Abah Romawan 5 juta senajan nek Pancasila kleru Nggih, kabeh. matur suwun. Apa sinten Bu? Pak Rohmawan. Pak Romawan, mugi-mugi tambah rezekinipun. Nggih. Barokah donya akhirat. Amin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun wis kewengen nggo selakan ya. Sebenarnya ada hadiah umroh lagi sebenarnya. Mboten kaya kula go. Kula ki Bojonegoro. Mboten mengke. Enggak bisa diatur ini. Manut ati. Nggih. Sing rondo enek rondo. Oh, akeh rondo. Pundi rondo? Rondo nek sing iki ijo iki ngendi? Oh iki lho, iki nggih gendera iki apa sing aktif biyen jamaah? Coba itu ae itu. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Mugi-mugi Gusti tasih apal kalih kula. Kula Buhana. Oh yang biasa di depan niku lho Pak Ji. Nggih. Sing ngopeni bojone stroke 7 tahun nika Gus kula sakit nika. Wo sing di bojone dipuluk nika. Nah. Oh nggih Pak Kaji kelingan. Nggih. Pun pinten tahun jenengan teng mriki? Kula kurang lebih nggih meh 2 tahun Gus. Napa yang membuat istiqomah bertahan Bu Ana? Alhamdulillah. Nggih, kula sejak teng mriki awak kula kan penak Gus. Dulu pernah saya katakan yang dulunya rapuh sekarang sudah sembuh niko. Oh, nggih. Jadi kula kesini bukan hanya ngaji saja, saya istiqomah dari amal-amalan dari jam 4:30 sore itu. Dari waqiaan, narian, salat yasinan, maghrib nggih. jamaah. Sampai nggih, jamaah maghrib terus yasin tahlil, narian, Derek salat isya. sedaya. Nggih, insyaallah kula istiqomah derek niku sedaya. Masya Allah, sampun 2 tahun. Nggih. Ya Allah, nggih. Luar biasa. Amin. Mugi-mugi kula pangga saged istiqomah teng mriki nderek nempel ilmune panjenengan Gus. Nggih, belajar bareng-bareng, Nggih, Kula ngapunten nek kathah lepate nggih. Mboten lepat, kula sing malah sering lepat. Kula Garwane insyaallah- ninggal berarti. Nggih. Ninggal. Stroke 7 tahun. Ya Allah, insyaallah pripun? Napa Gus? Wau, kula insyaallah napa? Kula lek enjing ngoten lek ne wayah rutinan, kanca-kanca kula jak nyapu teng Sorga Valum. Ya Nggih. Allah. Khidmat kedik-kedik namungan sakobere. Oh nggih. Nggih. Nganu, jenengan Bu Hana belum pernah ke Mekah loh? Dereng Gus, wong ngipi mawon dereng kok. Jenengan nganu di umrohne Daitur travel yang Allahu Akbar. bulan Ya Juli Allah. kula pakai niki Daitur. Amin. Terus suwun Gus, ya Allah. Ya Allah. Ngipi mawon dereng. Niku Dereng. kalih kula niku bulan Juli. Bu Usi sing umrohne Bu Usi. Nggih matur suwun sangat dumateng Bu Usi. Mugi-mugi dimudahkan segala urusan. Amin. Dilancarkan rezeki, sehat, panjang umur. Amin. Allahu Akbar ya Allah. Seneng. Seneng campur bingung Gus Kian. Bingunge nopo? Nggih sami. Sami nopo? Sangune. Aduh. Iki lho, garangan ngeten iki lho Mbak Yai. Wis Ya Allah. diumrohne cek bingung sangu. Wis niki dibantu niki Abah Romawan. Amin. Sembah nuwun. Sangu disanguni Abah Romawan 2 juta. Amin. Amin ya Allah. Terus Allah bingung Maha napa Bisa. malih? Mboten bingung. Kalau wau dalu bingung Gus sebenarnya. Ajeng Isra Mi'raj nggawa berkat beras entek tabung entek. Alhamdulillah jam sedasa dalu enten tiyang nyaur utang 100 saged beto berkat niki wau. Nah, niku rizki min haitsu la yahtasib niku. Amin.
Nggih, Ya alhamdulillah Allah. berkah ikhlas. Amin. Wa ma Oh, anfaqtum min Allah. syai'in fahuwa yukhlifu. Ya Allah. Jadi napa mawon sing jenengan sedekahne dijoli kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin Nggih. ya rabbal Lah alamin. niku gelem akhirnya nggo berkat niki wau. Nggih. Pinten kotak. Sekawan kotak terus kula dugi enten asongan keluwen. Aku luweh Nggawa duwe patang aku, kotak aku. akhirnya dijoli umroh. Lah niki lho Amin. masyaallah. Alhamdulillah. Nggih, pun nggih. Amin, ya Allah. Datanan. Anakku iki kalaif aku diumrohne Gusti le. Ya Allah. Anake teng pundi? Teng dalem niki wau live. Teng dalem. Live. Nggih. Wah, live. Iki yo ngepan iki. Ora ngefan, ngepan iki. Nge-live. Heeh. Ya wis Allah. live ya. Sembah nuwun sanget Nggih. kagem sedaya. Nggih, Pun. Mungkin Ngoten genera kewengen. Wektune Nggih, kewengen nggih. seneni cah-cah kula nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun, jadi Gus Dalar. Jadi Gus Dalar. Pun, sudah. Saya apa? Sulaiman. Gak sido. Kemalaman ora engko. Wah, apa? Cuk, Mas Johar mana? Gak ada. Oh iya wis. Coba yang dari Lampung mana? Lampung. Lampung Tengah. Lampung Tengah. Lampung Timur ya enten mboten? Iki Lampung Timur. Pundi? Lampung pundi mawon Lampung coba. Lampung Buri kae enek. Oh nggih bapak-bapak niki lho sing nggih serban ijo iki lho. Lampung. Salam, cepet mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Pak? Haryadi. Hari Haryadi dari Lampung Timur. dari Lampung Timur. Lampung Timure pundi? Simpang Seribawono. Kalih sinten mriki, Pak Haryadi? Kalih rombongan Tiang pinten? yang 32. Ini pertama kali ke sini. Nggih. Enggak pernah ke sini. Lah kok bisa ke sini gimana? Nopo karo Zaro Wali? Nggih, nderek ziarah Bali. Sampun nopo dereng Zaroe? Dereng. Berarti benjing. Nggih. Mantun keng mriki Zaroe. Nggih, Gus. Nggih. Rombongan jenengan temu ndi, Pak Haryadi? Niki kalih teng Wingking. Wong jenengan nggih mblunus mriki. Oh, Ket- lolos. Kedek wingi, Gus. Loh, Kedek nginep teng wingi pundi? dalu. Nggih. Nginep teng pundi? Tenggene Mas Ripai. Oh, Mas Arif. Mas Arif, nggih. Nginep teng mriku. Nggih. Ya Allah, sampai kados ngoten niku. Jenengan kalih Abah Rohmawan niki diumrohne, Pak. Ya Allah, Pun ate umroh? dereng Gus, Dereng. dereng Pripun? Purun napa mboten? purun Saestu. estu Gus, Teng griya aktivitasé napa? teng kantin Kantin sekolah. pondok Kantin. pesantren Al Islah. Khidmah. Khidmah. Nggih Gus, Lah niku lho, baru kae khidmah. Man khodama khudima. amin, Ngladeni sakniki diladeni mah sing umrohne tiyang lintu. amin. Masya Allah. Maca napa jenengan kok iso diumrohne? Sholawat Gus, Tenanan. nggih. Sing selawat napa? Wow. Sallallahu ala Muhammad, Selawat Jibril. nggih, Ket wau. nggih Gus, Nggih, diumrohne nggih kali Abah Romawan niki lho. nggih. Matur suwun Abah Nggih. Romawan. Abah Romawan Rastil. Ngertos Rastel? Nggih, Ngertos? ngertos. Oh nggih, niki diumrohne Nggih. Abah Romawan. Ya Allah, amin. Nggih. Mugi-mugi rezekine lancar selalu. Amin, amin. Sehat selalu, Nggih. dimudahkan segala urusannya. Nggih. Amin. Amin. Pun. Nggih, ngoten Pak Riyadi nggih. Nggih. Datanan terus, datanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Johar, ada Mas Johar? Gak ada? Gak enek? Ya wis. Sapa iki? Sik sitok ngas. Yang belakang
Itu tadi ada yang data ya, Fajar. Orang-orang yang diumrohkan. Nggih. Pun pundi malih? Wingking pundi? Pundi? Yang dari Banyuwangi? Rombongan Banyuwangi pundi? Pundi? Sopo? Banyuwangi. Nggih, Gus niki Banyuwangi. Ayo cepat. Sing ndi? Biru. Nggih niki saking ST Banyuwangi Sumber Sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Namine Ibu Siti Khotijah, Gus. Sumber Sewu. Berapa orang? Wonten 35 orang. 35 orang, Gus. 35 orang. Dugi mriki jam pinten? Saking griya jam 7, saking ngriki jam 11, Gus. Jam 11. Nggih, sering mriki punan. Tasih 2 kali, Gus. 2 kali. Nggih. Oh, niki Tapi nderek pengaosan teng Sumber Sewu niku nggih tumut-tumut dados panitia, Gus. Nggih. Nganu suami masih ada. Tasih wonten. Putrane pinten? 3, Gus. Oh, putrane 3. Nggih, niki yang salah sangu keng Abah Sulaiman niki. Nggih. Sangu damel jenengan 3 juta. Nggih, amin alhamdulillah. Nggih. Gus niki wonten salam kagem Mbah kepengin mirengaken sewantene jenengan pagi sonten zuhur niku sampai purun belajar salat, Gus. Waalaikumsalam, alhamdulillah. Nggih. Salam kula ngapunten ingkang kathah. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun, Gus. Nggih. Mugi-mugi Guse diparingi sehat walafiat, panjang umur. Nggih. Ugi-ugi para kiai sedaya. Amin. Suwun nggih, Gus. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah? Pon selak dalu. Johar enggak ada? Gak teko Johar. Pon? Wes. Pon? Bakul keripik iki omahe ngendi? Kediri. Apa kuwi ae? Ya wis bakul keripik kuwi, ana bakul keripik gek cepet selak wengi. Wis lung langsung Ci, enggak usah melayu rono wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Ibu Astuti. Daleme pundi? Kediri. Sadeane setiap hari teng mriki. Nggih, Senin Kamis. Pun pinten Niki tahun? 4 tahun. Niki wau asline mboten sadean, Gus. Tapi rencange beto kathah, gek kan ngewangi ngedolne. Dadi kula bar magrib dugi Kediri, kok mriki bar ngisa. Mek ngewangi rencang. Pun 2 tahun bakulan teng mriki Senin Kamis. Nggih. Terus wis 4 tahun, Gus, mboten 4 tahun. Wis oleh apa ae ngoten niku? Nggih, nyekolahne yoga. Cukup. Kalih dinggih Nyaur nyicil utang. Pun lunas sama dereng? Dereng, Gus. Kurang kathah? Nggih. Nek pengen ndang lunas, niate ngaji sik. Nggih. Aja niat bakulan. Nggih. Niate ngaji sik. Lah nang mriki mek bakulan apa ngaji barang? Nggih, ngaji nggih bakulan, Gus. Nggih. Pados Cotro kalih Bojone pados sehat. barokah. Alhamdulillah sehat, Gus. Nggih, wis 4 tahun nggih. Nggih. Nang mriki. Nggih, diumrohne Abah Sulaiman. Ya Allah, Gus. Ditenanan ora nangise. Dicek Ci. Ceken. Wo nangis tenang. Dicek nangis tenang. Gus umpamine Piye? niki umrohe kula hadiahne teng maratuwa kula saged, Gus. Maratuwane omahe ngendi? Pacitan. Soale ngeten, Gus. Umure pira? Umure 60 tahun lebih. Soale ngeten. Nangis wis mari. Kalau mben omah kula kebobol maling niku
Maratua kula ajenge umroh, mboten siyos yatrane diparingne kula. Yen damel napa yatrane? Dak kula kan nyekel arisan, Gus. Terus Nggih, dibobol nomboki. niku nggih. Nggih nombok ini ku akhire ibuke ra sida Nggih umroh. ngantos sakniki, Gus, pengen ngumrohne ibu. Lah umure pinten ibu? Maratua. Ibu maratua? 60 lebih. 60 lebih. Kiat nggih umroh. Nggih, soalnya niku orang tua satu-satunya Gus. Kula pun mboten gadah orang tua kandung. Ya Allah, kilo bektine karo maratuane. Nggih. Lho, nangis diajari neh. orang tua kula. Sik tak nembung Abah Sulaiman, nek ora oleh ya ngapunten. Pareng Abah. Bah, saged damel maratua kula hadiah maratua. Nggih, mantuk Abah Sulaiman. Alhamdulillah, Ibu Surip, Pacitan, umroh Bu. Ya Kelakon Allah. umroh. Masya Allah, kaya ngene marem. Ya Allah, marem tenan, Masya Allah. Luar biasa. Saran kula insyaallah. Salame teng ibuke nggih. Kula ngapunten nek kathah lepate nggih. Ya Allah. Matur suwun teng Abah Sulaiman. Abah Sulaiman. Sayap, Mas. Betul, suwun sangat. Kula dongakne sehat selalu umur panjang, Bah. Amin. Matur suwun, pun ngabulne cita-cita kula ngumrohne maratuwa kula. Ya Allah, lantarannya Abah Sulaiman nggih. Matur suwun, Bah. Nggih. Sesuk nek nyimpen duit arisan sing ngati-ngati. Nggih, pun mboten nyekel. Nyekel napa? Wedi pun Mboten. niku tabungan, Gus. Tenggor Oh. Kediri. Dadi ket baryoyong lumpetaken bakul-bakul terus Nggih. lebaran kurang seminggu ngoten dibagekne. Nggih, Ternyata pun. injing mendet bengine kebobol. Nggih, sabar nggih. Nggih, Gus. Nggih. Kula ngapunten ingkang kathah. Nggih, kula nggih, Gus. Marem no mboten ngamalne apa mau? Kok iso Mbakku umroh? rencang sadean. Nulungi koncone Nggih. ijole umroh. Alhamdulillah. Sesuk barno Senin karo Kemis aja dodol dagangane dhewe mbantu koncone terus ae. Ya Allah, Ibu Sure, Pacitan, Bu Surip. umroh karo Gus Idam, Bu. Nggih, mungkin ndang didaftarne nggih. Nggih, nggih. Nggih. Pun ngoten mawon nggih. Matur suwun Gus Idam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun beres-beres. Pun kedalon mengke. Jajal gen tambah semangat gen mboten ngantuk sakderenge mau ido. Mbah Yai Lutfi, monggo jajal flash HP dimbakne sik bareng-bareng maca selawat Jibril. Di flash HP jajal. Gen semangat. Ah, kok titik men sing ning dalan barang kula pengen semerep jamae dugi pundi mawon niki kathah napa mboten ngoten lho. Yang di jalan raya sing teng mriki flash-e cobi dinyalakan. Bareng-bareng maca selawat Jibril, tak dongakne sing gelem mbakne flash gek ndang umroh karo aku. Nggih, rezekine lancar. Nggo sing teng wingking dinyalakan flashnya. Monggo sareng-sareng. Yo, nu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah matur suwun dateng sedaya piantun-piantun ingkang saha. Dawuhipun Kanjeng Nabi as-sakhiyu qaribun minallah as-sakhiyu qaribun minan nas. Tiyang niku nek loman insyaallah celak kalian Allah, celak kalian para hamba-hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya kesaenan panjenengan sedaya ingkang ngumrahaken jamaah Sabilul Tobah dipun lintoni kalian Allah Subhanahu wa taala lan dados sebab panjenengan celak kalian Allah Subhanahu wa taala. Matur suwun sanget dalem ngapunten ingkang kathah. Salajengipun mawidho Kiai Haji Lutfi Hakim saking Malang, lajeng mengke diterasaken Kiai Haji Ahmad Kafabihi saking Lirboyo. Mengke doa dipun pimpin Mbah Yai
Zam ngoten. Dimirengaken sareng-sareng nggih. Nggih. Kula ngapunten ingkang kathah, wal afu minkum, mengke mawon pun tak tutupe mengke mawon kula. Kula sing MC ini kula mawon, mengke daripada engko Pak Sabar wa min ayatineh engko slepot neh engko malahan. Nggih. Pun nyun sewu Mbah Yai kula aturaken panjenengan. Mangga. Nyun sewu Yai. Rabbi syrah li sadri wa yassir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'du. Fa'usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Dumateng para biyantun-biyantun agung ingkang tansah kinurmatan, utaminipun Al-Mukarramah Ibu Nyai Hajjah Lam'atul Waridah minangka pengasuh pondok pesantren Mambaul Hikam Karanggayam, ingkang mugi beliau tansah sehat walafiat, panjang yuswa, barokai dumateng kula panjenengan sedaya, Allahumma amin. Gus Haji Muhammad Dalhar Khalid, Gus Haji Ahmad Yazid Al-Bustami, Gus Haji Muhammad Ali Anwar, soho segenap keluarga besar Pondok Pesantren Mambaul Hikam Karanggayam, khadimu Majelis Ta'lim Sabili Taubah Al-Mukarram Gus Haji Muhammad Iqdam Khalid, utaminipun Al-Mukarram Romo Ki Haji Ahmad Hasan Syukri Zamzami bin Simbah Ki Haji Mahrus Ali Lirboyo, Al-Mukarram Ki Haji Ahmad Kafabi bin Romo Ki Haji Abdullah Kafabi bin Simbah Ki Haji Mahrus Ali saking Lirboyo. Ugi para kiai, para gus-gus ingkang sangat kathah sami rawuh, Gus Saif Munif saking Pondok Ploso, Gus Fuad Abdurrahim, Gus Syafaat Muhammad saking Pondok Geding Kota Malang, ugi para pejabat, Bapak Wakil Bupati Blitar sekaligus KGI, Ketua Garangan Internasional Bapak Haji Beki Herdiansah, ingkang mugi sehat walafiat,
bisa mengemban amanat untuk memajukan Kabupaten Blitar. Bapak Haji Syaukul Muhibbin, Wali Kota Blitar, dan semuanya para pejabat yang tidak bisa saya sebut satu persatu, semua para kiai, para ibu nyai, para ustadz, para ustadzah, para pejabat, para zu'ama, yang semoga panjenengan semua senantiasa dilimpahi anugerah dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para sesepuh, bini sepuh, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, Bapak Ibu Saudara jamaah Majelis Taklim Sabilut Taubah yang kami hormati. Nun sewu kaula piyambak nggih nembe sepindah menika hadir wonten Majelis Taklim Sabilut Taubah. Dipun suwun maringi pengaosan, bukan karena apa-apa, bukan karena kapasitas keilmuan, juga bukan karena keahlian di dalam berceramah, bukan. Cuma nun sewu kang masipun Gus Ikdam nggih menika Gus Haji Dalhar Khalid menika garwa angsal adik sepupu kawula. Nggih menika ning Yuda binti Haji Abdul Rahim saking Pondok Pesantren Gading Kota Malang. Dados kula dalu menika nggih angsal napa nggih keramat gandul menawi nggih saged hadir wonten Majelis Sabilut Taubah menika. Mugi kehadiran kita sedaya dalu menika tansah sinarengan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya, kala wau Gus Ikdam sampun matur pilih Romo Izam menika sangat mengapresiasi dumateng panjenengan sedaya atas keikhlasan panjenengan sedaya rawuh wonten Majelis Taklim Sabilut Taubah menika tanpa dibayar, bahkan mengorbankan segalanya, mengorbankan waktu, tenaga, biaya dan lain sebagainya. Dan itu merupakan bentuk keikhlasan panjenengan sedaya. Di sisi lain ternyata perhatosan soho antusiasme panjenengan sedaya menika pancen luar biasa. Begitu semangat di dalam menghadiri Majelis Taklim Sabilut Taubah menika. Tur ketingalipun Gus Ikdam punya cara sendiri di dalam berdakwah sehingga bisa menarik minat para jamaah untuk hadir dan hadir. Kita berdoa semoga Majelis Sabilut Taubah ini eksis, bertahan, dan semoga ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Kalau wau nalikanipun Gus Ikdam nika interaktif nggih. Menanya masing-masing jamaah dari mana saja, kemudian latar belakang kehidupannya bagaimana,
lalu oleh Gus Ikdam diapresiasi, diberi hadiah apa bisyarah, sangu, apa umroh nggih. Mesti jenengan seneng nggih. Seneng nggih. Alhamdulillah. Niki kelebihanipun Gus Ikdam niku jabrul khotir, nggih, menyenangkan hati jamaah. Utawi bahasa kitabipun idkhalus surur, nggih, dipun dawaken idkhalus surur huwa min ahabbil a'mal wa afdhalil kurubat. Membikin senang hati orang lain yang beriman itu adalah ahabbul a'mal, termasuk amal ibadah yang dicintai dan sebaik-baiknya cara untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mestinipun ingkang angsal hadiah umroh wau sing sampai nangis-nangis niku seweneng sanget nggih. Lho lek wis seneng mesti kan ndongakno nang sing aweh hadiah nggih. Turun ndongakno nang Gus Ikdam sing dadi sebab anane hadiah ingkang sejatosipun kala wau sedaya sange Allah Subhanahu wa taala. Tapi nggih kejawi bersyukur datang Gusti Allah, nggih kedah berterima kasih kepada Pak Haji Beki, Pak Haji Sulaiman, Pak Haji Rohmawan dan Gus Ikdam. Barang siapa yang tidak bersyukur kepada sesama manusia, maka dia tidak bisa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki jabrul khotir, menyenangkan hati, ibadah yang luar biasa. Mungkin Al-Mukarram Gus Ikdam karena kegiatannya sangat padat. Kalau mau beliau ngendikan setiap hari ada kegiatan dakwah kemana-mana, bahkan tidak hanya di dalam negeri, sampai ke luar negeri, mendatangi jamaah yang ingin disapa oleh beliau. Tentunya beliau mungkin ibadah badaniyahnya tidak seperti kiai-kiai yang jaga gawang di pondok pesantren. Sholatnya lengkap, puasanya lengkap, qiyamul lailnya lengkap. Tapi satu hal dari beliau adalah jabrul khotir, suka menyenangkan hati umatnya. Saking seneng memang sampai ono sing nangis-nangis. Nggih mboten nggih. Jenengan niku nangis temenan apa mboten? Mboten. Sing ibu saking Kediri niku lho, sing dodolan niku lho. Nangis saestu. Tapi kok guyu mari ngono. Nangisnya bingung gak duwe sangu, barang dine sangu 2 juta seneng terus guyu. Nah, niki unik nggih, unik. Niki ternyata Rasulullah niku ngaten nggih. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku tidak utus engkau Muhammad kecuali sebagai rahmat lil alamin, untuk semesta alam. Ya Zamdawud jamaahipun Gus Ikdam itu tidak hanya umat Islam, non muslim ya, terpikat dengan dakwanya Gus Islam, dengan Gus Ikdam, dengan sentuhan-sentuhan yang bersifat manusiawi. Nah, Rasulullah itu ngaten. Rasulullah tidak hanya sebagai rahmat untuk umat Islam, tapi untuk seru sekalian alam. Nanti wonten cerita para jamaah, ada seorang wanita Yahudi yang sehari-harinya itu mengemis di pojok pasar. Pokoknya uripe ngemis. Yahudi, fakir, miskin,
dina-dinane ngemis. Nggih. Loh, niku Kanjeng Nabi punya perhatian terhadap dia dari sisi kemanusiaannya, tidak memandang dia itu seorang Yahudi. Terus pundi sayangnya Rasulullah, setiap pagi didatangi orang Yahudi itu, kemudian dikasih makan, disuapi. Nggih. Saben mantun didulang tiang Yahudi niku, tiang istri Yahudi niku sanjang, tolong ya Mas, sampean wis bentino ndulang aku pesen siji, ojo cedek-cedek ambek wong jenenge Muhammad. Iku wong bahaya ngejak nang agama sing sesat menyesatkan. Padahal ten ngajengi sinten niku? Nabi Muhammad ngoten niku nggih mendel mawon. Benjing diparani malih, didulang malih. Tiang Yahudi wau sanjang malih pesen mojok pisan-pisan cedek wong jenenge Muhammad, ya ku bahaya. Tapi ibarat pohon berbuah, ketika dilempar dengan batu dia membalas dengan buah. Rasulullah meskipun dicaci maki, dihina, beliau tetap memberikan perhatian, melihat sisi kemanusiaannya, ditulang tuh, dalam waktu yang cukup lama. Ngantos akhiripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seto. Okay. Nah, ingkang nerusaken dulang niki Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ditulang akhiripun kali Abu Bakar. Nalikanipun ditulang kali sahabat Abu Bakar niku, yang Yahudi wau ngrasakaken, kok gak padha carane ndulangi panganane bareng, kok gak padha ambek sing wingin-winginane. Lajeng tanglet, kok ndongareni iki gak padha kaya biasane lek ndulang panganan. Napa Bu? Wis gak padha. Terus mungkin Nabi nika daharanipun dipun lembutaken, dulangipun alus. Sahabat Abu Bakar tidak bisa seperti Rasulullah. Akhiripun Abu Bakar terbuka, Bu, sing biasa dulang panjenengan niku sampun sedo. Sopo? Gini ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sakniki sing terusaken Abu Bakar. Kaget setengah mati. Ternyata yang selama ini memperhatikan dia setiap hari adalah orang yang dia maki-maki setiap hari juga, sampai ajal menjemput nyawa Nabi Muhammad. Oh niki akhiripun gelo tiyang ekstrem. Ya Allah, nggih. Akhiripun dengan perhatian Nabi Muhammad yang tidak hanya terbatas kepada umat Islam saja, bahkan Yahudi juga diperhatikan. Orang ini akhirnya mengucapkan kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mestinya begitu karakter dai, karakter mubalik yang menyampaikan misi-misi Islam yang telah dimulai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Semua diayomi. Nggih mungkin ingkang rawuh niki sedoyo ya Islam dengan latar belakang yang berbeda-beda. Bahkan mungkin datang ke sini membawa problem yang berbeda-beda. Tapi rata-rata kalau wau niku lho sing digoleki barokah. Barokah menika tidak kelihatan tapi bisa dirasakan. Ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Berkahnya berkumpul ini. Niki akan mendatangkan manfaat yang luar biasa. Kula nate pireng Mbah Ahmad Siddiq di masa lalu sebagai Rais Am Jamiah Litori Ahli Jamiah Nahdlatul Ulama, Rais Am BBNU.
niko nanti dipun tangleti kalih Mbah Kiai Haji Hamid Pasuruan nggih di Tasik family nggih menapa paman wa pripun Mbah Hamid tanglet dateng Yah Ahmad Siddiq Yai sak menten kathah niki sing larang napani nggih pas kumpul kathah ngeten niki para hadirin sak menten kathah sing larang niki napani nggih nuwun sewu niki wae sing larang napani napa umrohe napa sangune mboten dawuhipun Mbah Hamid sing larang kumpule nggih kumpulnya umat seperti ini merupakan suatu yang mahal harganya dan ketika kita berkumpul seperti ini maka sudah sangat pantas apabila berkahnya Allah turun kepada kita wis ketok pun pinten niku hadiah umroh ingkang dipun aturaken Gus Ikdam daripada para donatur niku wonten pinten niku Kang Sal. Lajeng ingkang pikantuk bisaro sangu-sangu kala wau pinten? Sing maca selawat mulai sore gak ngali-ngali mang oleh napa niku? Umroh. Lho sewu nggih. Kula berangkat saking Malang nggih, saderengipun zuhur. Lajeng asar wonten Masjid Ar-Rahman. Tuwur sangat deres peteng deres nggih nggih kula rada pesimis kados Pak Haji Beki iki kira-kira pengajian iki sukses apa gak ndelok ngene petenge lho sewu iki kula ngejak sak mobil niku monggo sareng-sareng maos sholawat Fatih sholawat Fatih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ulik wal khatim lima sabak ila akhiri tak waca niku tambah deres oke kula ajeng nyebut ijazah saking bapak kula supados ngata-ngataken maos ngene saged sunggal ewu inna fatahna laka fathamu bin warang kula waca alhamdulillah menjelang pondok Mambaul Hikam reda nggih ngantos dalu menika reda terus kula nggih jane maca selawat nek jerone ati ya kepengin diumrohno jane tapi terus Gus Syafaat sing ndek panggung gak oleh hadiah umroh khusus sing ndek jamaah mboten Gus Ikdam mboten pamrih saya mboten kula niki pun rada kesel umroh nggih. Rada kesel kondisi sampun mboten memungkinkan. Mboten namung derek mau sholawat kalau mau. Dawuhipun ulama salat Fatih nggih nuwun sewu nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasil haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrin azim. Nika sholawat khas thariqah Tijaniyah. Satu sholawat Fatih itu seimbang dengan 600.000 sholawat biasa seimbang dengan 600.000 sholawat biasa ini kok dawuh saged dipercados pun menika matur dalem tentang jamaah Sabilut Taubah panjang luar biasa cara dakwah Gus Ikdam yang menyentuh pada hati para jamaahnya sehingga pantas jauh-jauh dari Lampung, Masya Allah dari Temanggung sudah istiqomah selama 4 tahun ini luar biasa panjenengan istiqomah kan ingkang sampun 4 tahun niku nggih dawuhipun kiai-kiai carilah istiqomah, jangan mencari karomah, karena karomah itu munculnya dari istiqomah. Pun muga-muga kelawan barokah kumpul niki, wangsul saking majelis niki dan seterusnya,
apa yang menjadi cita-cita kita dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Yang rumah tangganya ada problem diberi solusi oleh Allah Ta'ala. Kemudian sesuai dengan apa yang disampaikan oleh protokol tadi, keluarganya menjadi sakinah mawaddah warahmah. Yang punya hutang segera dilunasi hutangnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wonten ingkang enggak ada hutang? Kok makai men? Terus lek akeh rene sang opo iku mang? Utang maneh. Gali lubang tutup. Kepingin sugih dhuwit napa mboten? Saestu. Purun wiridan. Nggih, pas niki nggih. Salah satu keterangan dari kitab Kanzun Najah was Surur karangan Syekh Abdul Hamid Al-Qudsi, barang siapa di Jumat terakhir bulan Rajab, Jumat benjing, nalikanipun khotib sampun wonten mimbar, panjenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah ping 3 gangsal. Nggih. Terus pas khotib sampun minggah mimbar napa antawisipun khutbah kalih panjenengan maos monggo dipun tirakaken Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah kaping pinten? 3 gangsal. Niku dawuhipun kitab Kanzun Najah, la tangqati uddarahimu min yadihi fi tilkas sana. Tidak akan habis uang di tangannya sepanjang tahun. Gak bakal kesependu syukur nyambut gawe. Ka oleh maca wiritan ro nggih Ahmadur Rasulullah bin 35 karo nyambut gawe sing ser. Cuma masalahipun kan biasanya kan Jumatan bapak-bapak to nggih. Nah, ibu-ibu terus pundi? Nggih menawi daleme celak masjid, guys. Nguping pas khutbah apa enggak? Pas khutbah maos Ahmadu. Utawi ibu-ibu nyuwun tempat ten masjid. Nggih, tempat ten masjid kangge Jumatan. Wis gak apa-apa lah sekali-kali Jumatan kepingin Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Ping pinten? 3 gangsal. Bapak-bapak nggih insyaallah nggih. Berarti bapak-bapak mben kudu Jumatan nggih ya. Kangge napa maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Sepanjang tahun setelah itu sampai ketemu Rejab lagi tidak akan sepi tangannya dari dirham, dari uang. Nggih. Menika sebagai mukadimah nggih. Mangke salajengipun Ya Ahmad Kafabih nggih yang badhe matur nggih. Namun sekedhik kula ngaturaken dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an, para bapak ibu. As-sanatu syajaratun. Nggih. Sepanjang tahun itu ibaratnya seperti pohon. Nggih. Wa Rajabu ayyamu ismariha. Bulan Rajab seperti ini adalah hari-hari tumbuhnya daun. Wa Sya'banu ayyamu wa Sya'banu ayyamu ismariha. Bulan Sya'ban adalah hari-hari berbuahnya pohon. Wa Ramadhanu ayyamu qatafiha. Dan Ramadan adalah hari-hari panennya. Nggih. Terus sak mangke Rejab niku setat gitu untuk memulai meningkatkan ibadah, sebab bulan Rejab ini ibaratnya setahun adalah pohon, bulan Rejab adalah bulan di mana tumbuhnya daun. Makin sampai Sya'ban bulan tumbuhnya, bulan keluarnya buah, dan Ramadan adalah bulan panennya tanaman tersebut.
Nah di bulan Rajab kita diberi mauna Allah sergap ibadah, maka Sya'ban kita juga akan kuat beribadah. Ketika Sya'ban kita rajin ibadah, maka Ramadan kita juga akan diberi kekuatan dan taufik oleh Allah untuk ibadah. Kalau sudah Ramadan kita berhasil ibadah dengan baik, ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Nah menika umur Rajab, monggo kita mulai nawaitu menyingsingkan lengan baju, kita tingkatkan ibadah kita, terutama yang wajib-wajib, kemudian kita tambah dengan yang sunnah-sunnah. Lajeng berkaitan sekedik para romo kiai nun sewu, bahwa Rajabiyah itu biasanya yang paling ditekankan adalah peristiwa Isra Mi'raj. 27 Rajab kita peringati dan kita ambil hikmahnya. Kenapa ada Isra Mi'raj? Ternyata salah satu hal penting dari Isra Mi'raj adalah Nabi ditimbali langsung kali Gusti Allah untuk menerima perintah sholat. Ini mengindikasikan bahwa sholat adalah perintah ibadah yang penting. Nah, zakat melalui malaikat Jibril, siam melalui malaikat Jibril, haji melalui malaikat Jibril. Untuk sholat Nabi Muhammad dipanggil langsung oleh Allah Ta'ala, menunjukkan menaik sholat ini penting. Sholat adalah tiang agama. Barang siapa menegakkan sholat, berarti orang itu juga menegakkan agamanya. Pentingipun menika turut dawuhipun seorang alim mufassir kontemporer asmanipun Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi dawuh ngeten. Rukun Islam yang 5 semuanya itu include di dalam sholat. Bukti ini pun di dalam sholat harus ada syahadat sebagai rukun Islam yang pertama. Tidak sah sholat tanpa syahadat. Nomor 2, di dalam sholat ada puasa. Menaiki kita awit subuh ngantos maghrib tidak boleh melakukan hal-hal yang membatalkan puasa, tidak boleh makan, tidak boleh minum, tidak boleh berhubungan suami istri. Maka di dalam sholat juga tidak boleh makan, tidak boleh minum, tidak boleh berhubungan suami istri. Kemudian zakat juga ada di dalam sholat. Daipun Syekh Mutawalli, zakat adalah mengeluarkan sebagian daripada harta kita untuk diberikan kepada mustahikin. Terus misalipun panen sedoso kintal, zakatipun sak kintal diberikan kepada fakir miskin. Berarti zakat adalah mengorbankan harta. Menurut Islam, harta didapat dari kerja, dan kerja butuh waktu. Nah, tiang sholat ini kok mengorbankan waktu. Misalnya pun subuh 2 rakaat, biasanya pun penjenengan pinten menit? Subuh ini lho, 2 rakaat pinten menit biasanya pun? Setengah jam. Alhamdulillah, berarti ahli ibadah. Duhur, asar, maghrib, isya dipun jumlah menjadi 1 jam misalnya. Berarti kita mengorbankan waktu. Dan waktu merupakan modal untuk bekerja untuk menghasilkan harta benda. Berarti di dalam sholat ada unsur zakatnya. Nusewu, asalipun perintahi sholat niku 50 wekdal para jamaah. Terus subuh ping 7, dhuhur, asar, maghrib ping 7. Niku kinten-kinten lek sida ping 50 umat Islam niki. Sholat subuh ping 10, kinten-kinten sida nyambut gawe napa mboten? Kesel ngatur. Nggih. Untung alhamdulillah dados gangsal wekdal 17 rakaat. Ingkang terakhir di dalam sholat ada nilai haji. Nek kita haji umroh mugi alhamdulillah, masya Allah, ibu-ibu kusik dam histeris nangis oleh dia umroh. Ngimpi ae lho gurung tahu. Tak hadir majelis sabilut taubah salah dia umroh, alhamdulillah. Mungkin sing dereng enggal-enggal salah dia, Allahumma. Makanya penjenengan umroh
mesti wonten tawafipun mengelilingi Ka'bah, wonten sa'i. Nah, ketika sholat kita menghadap Ka'bah. Berarti di dalam sholat ada unsur ibadah haji dan umrohnya. Menika kehebatan ibadah sholat yang diterima langsung oleh Nabi Muhammad dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi seluruh rukun Islam yang 5 include di dalam sholat, menunjukkan bahwa sholat adalah ibadah yang sangat penting. Mugi-mugi kula sapanjenengan tansah dipun paringi taufik kalimaunah Allah Ta'ala saged meningkatkan ibadah kita, terutama sholat kita. Kita mulai dari sholat-sholat yang fardu, ditambah dengan sholat-sholat sunnah dan seterusnya, sampai akhirnya kita menjadi orang yang istiqomah beribadah dan dianugerahi tetap iman Islam, akhirnya mendapatkan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Bil barakah monggo sareng-sareng doa mugi wonten bulan Rejab tansah pinaringan barokah, Sya'ban pinaringan barokah, panjang umur ngantos menangi Ramadan. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Amin Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten utaminipun dumateng para rama kiai, para ibu nyai. Wonten kirang langkungipun mugi-mugi dipun sepunten kali Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufik wal hidayah wa bihi ridhal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dalem maturaken dateng beliau Al Mukarram Kiai Haji Lutfi Hakim, pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Huda Karangploso Malang. Masya Allah, alhamdulillah, mugi-mugi kita sedaya pikantuk berkahipun wulan Rajab. Alhamdulillah. Lan beliau wau dawuh bahwasanya ternyata jamaah Sabilul Taubah itu tidak hanya muslim, non muslim, bahkan niki wau Mbah Yeizam nembe matur kali dalem. Sing kula heran niku kadang mboten muslim mawon Gus sing mriki, non muslim napa. Mantun Mbah Yeizam dawuh, pancen keramat niki dawuh Mbah Yeizam. Langsung niki enten jamaah ST non muslim hadir niki. Belakang saya ini Pak Binyamin Limi. Ini pimpinan Caron Pokpan Jawa Timur. Ini nggih non muslim. Agamanya apa kok? Pancasila. Agamanya Pancasila. Ini wow. Jadi Pak Wabub tadi sore niku acara kalih beliau di Krian. Terus kemudian Pak Wabub, saya keburu pulang ini Pak Bin karena mau rejepan di Gusikdam. Saya ikut nyusul. Makanya ini tadi langsung nyusul bareng Pak Rendra, ini tadi langsung datang ke sini. Jadi ini non muslim ikut Isra Mi'raj. Nggih bingung nih malaikat niki Yai. Nggih, nggih. Alhamdulillah, nggih. Apa Pak Bin ikut umroh sekalian? Biar diumrohkan Pak Beki nanti. Masya Allah, alhamdulillah. Ini tidak dalam lah nggih, kita syahadat riyen mungkin mboten syahadat teng Jeddah mawon nyantol teng mriku. Nggih. Nggih. Jadi niki sudah berapa kali Yai Lutfi Pak Binyamin Limi ini sangat sering ke sini. Jadi kadang derek rutinan kula Senin malam Selasa. Tapi kula larang kalau yang Kamis saya larang karena pembacaan Maulid Simtud Duror niku
Mungkin nek sampai semangat Pak Bin kan sing muslim niki isin niki mengke. Islam KTP niki sing ajeng-ajeng niki. Lah alhamdulillah masyaallah. Sugeng rawuh Pak Bin, mohon maaf ngapunten matur suwun kehadirannya nggih. Jadi Masya Allah dawuh-dawuh saking Mbah Yai Lutfi Hakim luar biasa. Mugi-mugi dados daharan, dados makanan wonten manah kula kalian panjenengan sedaya. Nggih, mugi-mugi kita sedaya saged pikantuk berkahipun para masyayikh ingkang rawuh dalu punika. Mangsuli sekedhik wau kalih Rama Yai Lutfi Hakim dipun dawuhaken bahwasanya buah dari Isra Mi'raj ini adalah perintah sholat. Artosipun kula ngajak awak kula piyambak kalih panjenengan sedaya, acara ini bisa dikatakan berhasil itu bukan karena meriah, megah ataupun berapa nasi kotak yang panjenengan bawa, tapi keberhasilan peringatan Isra Mi'raj menika menawi ibadah ae dhewe niku tambah istiqomah. Sing paling penting sholate. Ngoten nggih? Jangan sampai menjadi orang ngaji ini wis sregep, Senin Kemis wis sregep, rutinane wis sregep, sholawatane wis sregep, tapi sholate mboten tata. Nggih, sholate ditata sedaya nggih. Entah panjenengan sing pun sae napa dereng sae, monggo ditata kanthi sae. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inna sholawatil khamsi tudhibud dzunub kama yudhibu ma'ud daron. Sak temene salat 5 wektu menika nglunturaken dosa-dosa panjenengan sedaya kaya dene banyu sing nglunturne kotoran-kotoran yang ada di tubuh panjenengan, nglunturne bolet-bolete panjenengan. Kula kalian panjenengan sedaya kecuali para masyayikh niki dosane ra karu-karuan. Awan isuk bengi ge dosa kaya panjenengan kaya kula ngeten iki bengi ae dhewe iki majlisan sholawatan akbar, tablik akbar, isuk hibah akbar. Gitu. Sing tukang rasan-rasan wonge teko. Sing utange akeh ra disaur-saur wonge teko. Kudunge apa? Wah, kudunge kuning. Kudung putih muni kuning, kudung kuning muni biru. Iki ya wong menange dhewe. Mila monggo sareng-sareng salate ditata ngoten nggih. Salate tata sing nyadgas, sing khidmah, sing napa jenengan pun sae istimewa. Mbah Yizam berkali-kali mengatakan menyampaikan bahwasanya jamaah Sabilul Toobah niku ikhlas-ikhlas. Berkali-kali beliau dawuh, tapi kula pengin istimewane panjenengan malih ketika bertambah salate nggih istiqomah. Ngoten nggih. Jangan sampai sregep ngaji tapi salate mboten istiqomah. Ngoten. Dosane mengke gen luntur kaya tiyang niku nek awake reget jenengan ora adus sak wulan ngoten. Abot napa mboten? Gambyok cara bahasane wong Jawa nggih. Nggih to, urip ra penak to. Tapi nek sregep adus resik enteng nggih to. Matlaah penak, nyambut gawe penak, napa-napa sekeca to. Lah jenengan nek pengin uripe tambah padang, atine padang, salat. Ngoten nggih. Duwe akeh tapi nek ora padang ya ora iso nikmati. Memiliki jabatan yang tinggi tapi kalau tidak padang nggih mboten saged menikmati. Kondang kaya Gus Idam viral. Ning TikTok enek, YouTube enek, IG enek, mbuh diceritakne apik apa elek. Tapi kondango tapi nek ora padang nggih mboten sekeca. Lah kuncine padang niku salah setunggalipun salat. Keranten nek salat iso nglunturne dosa. Ngoten nggih? Nggih. Terus wau Gus Ahmad menyampaikan bahwasanya yang paling penting niat. Lah teng mriki niku ngaji sing akeh hadiah kan nggih salah setunggalipun teng mriki nggih to. Sampai sewengi niki wau hadiah umroh 5. Duite 3 jutanan, 5 jutanan loro ngoten. Cara diterusne hadiah Norno iso-iso sone Pak Handoko niki iso-iso diwehne ya paling. Ndak. Cara nuruti wektune dawa ngoten pun hadiah kuwatah. Iso-iso mulih jenengan iso nggawa panggung, nggawa rejing, nggawa son ngoten niku. Tapi kula stop niki wau. Ndak. Teng mriki ngaji hadiah kathah mbuh sarung, mbuh dhuwit, mbuh umroh, mbuh napa mawon, mbuh sangu. Kula nyuwun tulung. Panjenengan sedaya niki nek mriki ampun ngantos niate golek hadiah. Wau
Gus Ahmad ndawaken niat niku penting, niat niku penting. Langsung dalem niku kemutan dawuhipun Imam Ghazali, an niat menika ruhul amal. Niat menika ruwe amal. Amal itu akan berkualitas atau tidaknya niku tergantung niate panjenengan. Jadi teng mriki walaupun kadang Gus Idam nimbali, ayo ndi sing rondo ngacung. Wah iki arep oleh sangu niku. Aja sampe jenengan ning omah bojone urip ngopi bareng muni ngacung. Rondo gen oleh duit 2 juta, 3 juta. Ngoten lho maksud kula. Niate sing sae. Terus aja sampe bareng aku engko tak macak melas, aku sesuk tak kudanan, engko karo Guse gen ditimbali. Mboten. Sesuk wis ganti neh sing diceluk Guse iki sing nyapa ngono ganti neh. Ganti neh pun sak sire ati kula. Mulakno kula enek tiyang ngacung napa-napa nek ati kula mboten tek mboten. Lah niku sedaya nek miturut dawuhipun yai kula ngoten niku, mbah yai kula niku, antara guru atau penak omong tiang sing ulang kalih tiang sing diulang niku enten alaqah batiniyah. Jadi ora kena dipeksa. Jenengan arep nggo umbul-umbul tapi nek ati kula mboten gathuk, nggih mboten kepanggil, ngoten lho. Paham nggih? Lah mila kula nyuwun tulung. Siapapun dari manapun yang hadir di sini, niatkanlah niat akhirat. Artinya kula pengen ngaji nglakoni perintah Gusti Allah. Kula pengen golek ridhone Gusti Allah. Keranten percuma nek jenengan niku pun kudanan linggo sampai boyoken ket sore ket isuk mantun niku niate niku sapa ngerti engko diceluk umroh, sapa ngerti engko disangoni. Waduh kenek Pak Beki berarti cair. Waduh kenek Abah Rohmawan cair. Waduh kenek Abah Sulaiman cair. Jangan sampai ngoten nggih. Iman-iman. Dan ketika panjenengan sukses melakukan amal baik, kemudian memang memiliki niat yang baik. Kemutan malih dawuh Kanjeng Nabi. Niki infone A1 niki. Ke pusat Kanjeng Nabi, panutane EDKB, idolane EDKB. Mangkanat al-akhiratu hammahu, ja'alallahu ghinahu fi qalbi. Orang kalau memiliki niat akhirat dalam setiap amalnya, dalam setiap perilaku baiknya, aku sedekah krana Allah, aku ngaji krana nglakoni perintah Gusti Allah, aku kumpul wong soleh golek ridhone Gusti Allah. Mangkanat al-akhiratu hammahu ja'alallahu ghinahu fi qalbi. Ja'alallahu ghinahu fi qalbi niki nek cara dimaknani ngoten, Gusti Allah bakal transfer sugih ning jero ati. Sugih ning jero ati. Sugih ning jero ati niki ora kabeh wong duwe. Leres napa mboten? Urung karuan wong duwe dhuwit atine ayem, urung karuan wong duwe dhuwit atine sugih. Orang karuan wong populer terkenal atine sugih. Kula niku 3 tahun yang lalu ngenes viral tapi karo bojo ora tau kumpul, ora tau cethuk nggih to, tapi nggih nyun sewu nyenggol titik langsung hamil. Nggih beda kualitas Pak, ses awake dhewe, jos jis. Ya to? Tapi barang sak mangkin kula niku yo ngaos, yo rutinan, yo ngudang anak kula, nggendong anak kula, yo ngudang bojo kula. Nggih atiku ayem malian. Terus malih rada ikhlase tambah. Nek riyen ngono moro-moro menggok ning wong ngaji sedina ping 4 ping 3, kadang kepeksa krana ora penak, kadang ra ikhlas. Dadi malah ngenes. Ketarane ning dindi diopeni wong, tapi krana ning ati niki wau urung tata niate. Lah niki akhire ngenes. Lah mila monggo ditata niate. Niatkanlah niat akhirat. Ngoten nggih. Dadi senajan teng mriki kadang enek umroh, enek sangu, aja sampe niate golek sangu karo umroh. Gen ditransfer sugih ning jerone ati. Sugih ning jerone ati nek cara prakteke jamaah sinten? Niku wau sing kudanan ket sore tapi ya ora krasa adem, ora krasa piye bahagia. Kula sing ra kudanan moro-moro gregesi. Nah, niku bedane tiyang sing duwe niat akhirat kalih mboten ngoten niku. Yang nomor 2 apa? Wa jama'alahu samlahu. Ketika kamu memiliki masalah, masalahmu akan diberesi oleh Allah Subhanahu wa taala. Entuk dekengan pusat. Istimewane barokah niat kados dawe Gus Ahmad kados ngoten niku. Nggih niku wau kula keranten didhawuhi Gus Ahmad niku malih kelingan titik ngoten. Wa jama'alahu samlahu, duwe masalah. Entah itu masalah hidupnya, masalah keluarganya, masalah ekonominya diberesi Gusti Allah. Contohnya niku wae lho, Mbak Wiwit niku wae lho. Duwe masalah, duwite tau dibobol, dadi pemegang arisan. Dibobol akhirnya mara tuane nalangi,
Tapi tiang niku wis niate ngaji karo dodolan ikhlas lillahi taala, wis ngaji terus akhirnya niki wau lantaran Abah Sulaiman akhirnya iso ngumrohne, iso ngijoli maratuane, masyaallah. Lah niku salah satu istimewane niat. Yang nomor 3 hikmahnya niat, wa atadud dunya wa hiya rahimatun. Dunya bakal marani panjenengan karo ngemis. Maksudnya pripun? Apa barno ora nyambut gawe, barno donya teko dhewe? Mboten. Maksudnya dilalah rezekine lancar, rung duwe penggawean cetuk penggawean sing barokah. Dilalah obah sak obah dicethukne wong apik, dicethukne tiyang soleh. Pun ngoten mawon, mugi-mugi kegiatan dalu punika kempal kita kalian para masyayikh dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi panjenengan sedaya dados tiyang ingkang mulya donya akhirat, bejo donya akhirat. Nggih. Alhamdulillah kalih niki wau kan masya Allah luar biasa. Gus Ahmad Kafabihi menika kula remen gitu. Jan nggih mesti cocok nggih. Piantune kula keterian ngidul gagah bagus gitu. Alim, beliau nggih ahli Quran. Niki panjenengan nek pengen kula kok cocok kalih Cak Ahmad menika. Maksudnya cocok niku cocok demen, mboten kok cocok pengen pripun-pripun. Lah niki nek pengen gadah putra kados beliau nyan pondok nih teng pondok beliau. Beliau ini juga pengasuh pondok pesantren Baitul Quran Lirboyo. Jadi pondok khusus tahfidz putra nggih Cak Ahmad nggih. Putra napa putri Pak Cak Ahmad? Nggih niku langsung angsal barokah beliau. Jadi cara putrane jenengan awale mondok rada ireng ngono mlebu mengke metu langsung kados Cak Ahmad nggih. Bagus ngoten nggih. Insyaallah novel mengke kula daftare mriko Gus. Nganu nggih novel kan mriko daripada teng mriki gumbul garangan nggih bahaya kados e. Kula ora patek tatak ngono ketoke nggih. Ora patek tatak sampai kalih ning metu omah ora oleh anak kula kadang. Karena teng jaba wis bahaya ngeten iki. Masyaallah alhamdulillah matur suwun Mbah Yai, kula matur suwun sanget. Niki kula kedik gara-gara Gus Ahmad wau ndawakaken idza menika kalih jenengan niku nek ngejak foto kula aja nemen-nemen ngono lho. Kula niku jane ya gelem pas longgar ngoten niku gentenan ngono. Mila niki kula umumaken bagi yang sudah bertemu sudah berfoto aja neh ngono. Kula mengke malih nesu mengke. Tapi yo kula berusaha gak nesu lah. Kewesel. Kadang ngaji niku mboten kesel, ngaji niku nikmat. Ngaji niku nikmat, tapi sing kesel niku ketika foto niku. Foto niku aduh ampun saudara. Nggih, pun ngapunten ingkang kathah ngoten nggih. Nggih, terus mak-mak niku nek cethuk kula aja nyakar. Nggih, bojo kula iki selawase urip ora tau nyakar, jenengan aja nyakar ngoten lho. Kadang mlebu kamar ngoten kula wis bojo kula sampe tangket. Napa bah kok ternodai mak-mak ya lah wi berat niku. Nggih saestu Mbah Yai kadang kenging inggil mboten kenging, tengah mboten kenging ngandhap. Pak Wabub niki saksine sarung digandoli ngene weh. Masyaallah, latu-latu terancam. Nggih. Pun ngoten nggih. Tapi pokoke salate ditata, mantun niku niate ditata. Terus jenengan nek susah mboten usah khawatir. Latar belakang dari peristiwa Isra Mi'raj menika adalah salah satu bentuk tasliyah, bentuk hiburan untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Keranten pada waktu itu Rasulullah niki pikantuk susah sing luar biasa pada tahun itu. Niki kan sing susah enten to, cerita-cerita kula susah, mikir ekonomi mikir napa njen betul susah. Rasulullah niku pada waktu Isra Mi'raj niku sebelum itu tahun iku sampai dijuluki Amul Husni, tahun kesedihan, tahun kesusahan. Keranten dipun tilar istrinipun Sayyidah Khadijah, pamanipun Abu Thalib, dan ini orang-orang penting yang membantu dakwahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan kalih kafir Quraisy dakwahnya ditolak, teng tanah Taif dilempari batu dan sebagainya, tapi Rasulullah tetap lurus berjalan menuju Allah, takwa Allah, nglampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Mila panjenengan sing duwe masalah-masalah teruslah istiqomah dalam kebaikan, dalam ketakwaan, insyaallah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri sakwise kangelan bakale penak. Kaya Mbak Wiwit niku wau kangelan karo dodolan karo nangis kelingan duwite mara tuwa dingin nalangi arisan. Akhire sakniki mari kangelan bakale penak iso ngumrohne maratuwane. Lah niki mila mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi kegiatan semangat, dipun paringi
maunah hidayah kalian Allah Subhanahu wa taala. Pun ngoten mawon mengke kemis rutinan kados biasanipun. Ngoten nggih. Nggih, matur suwun Gus Ahmad wau sampun sampai kaya ngoten niku menjelaskan nafsiri beberapa kejadian sing kula niku dihujat dan sebagainya ngoten. Ya Allah, kula nggih ternyuh Gus Ahmad niku ternyata gematine kali kula ngoten niku ngoten. Lha nek bojoku tak takoni, aku dihujat ngene iki sampean piye? Alah pun biasa bah kersane ngono. Empane ra tek mbela ngono lho empane. Gus Ahmad malah gati ngene luar biasa gitu. Nggih mboten nek ning matur ngoten niku krana saking kulinone roh kula niku dipaido tiyang. Tapi nggih niku wau. Apapun yang terjadi, kita sebagai umatnya Rasulullah yang Rasulullah itu sebagai panutan kita yang beliau itu selalu pemaaf, hudil afwa wa'mur bil urf. Dawuhipun Allah ngoten niku, hudil afwa. Dadi wong sing pemaaf. Apapun keadaannya kita harus mampu memaafkan. Kula ngapunten ingkang kathah ngoten nggih. Nggih, pun monggo dilanjutaken kita maos maulid mahal qiyam kalih Gus Ilham mengki insyaallah doa dipun pimpin Al Mukarram Romo Kiai Haji Hasan Sukri Zamzami saking Lirboyo. Ngoten nggih. Nggih. Dan saya minta tolong waktu mahal qiyam yang tertib, enggak usah yang belakang maju, pun berdiri saja di tempat panjenengan sekarang duduk. Pertama, biar tidak ada potensi kehilangan barang atau apa. Terus malaikat rahmat yo gen ra kleru wis gen ngedukne ket panjenengan tirakat ket awal teng mriku ngoten lho nggih to. Ket jenengan kangelan iki kan teng mriku ket wau. Nah, lingguh ket awal zikir selawatan mirengne dawuh-dawuh taklim wau jenengan ket teng mriku. Lah mengke ngadeg niki nggih teng mriku mawon mboten usah geser-geser. Yang belakang ora usah maju nggih. Nggih, terus diamani barang-barange ngoten. Saking kula ngapunten ingkang kathah mengke insyaallah doa dipimpin Mbah Yizam. Berarti yo ora tak tutup engkas, ora tak tutup neh ya. Nggih, pun dilanjutne Gus Ilham Pasuruan. Nggih. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad